Aku sih kak. Jenenge setundun iya, mantep iki lek tuwek. Wayang otak tompo kuwi wis tak kocok. Lho, lagone endi kae? Iki dikripe enak lho yo. Iya engko tak kei. Jaluk. Lagone endi ki to? Lagone endi? Artakane Yuri lho, ben kripe. Tun. Ojo, Tun. Lah nyapa to? Kripe awake dhewe kanggo pirang-pirang dino, kanggo pirang-pirang bulan iki to ngantek posong kok wis kanggo. Kan kono sik akeh ngomong kripe dhewe wae. Lah sekarang kripe iki yo sapa tak kene Yuri iki lho. Ojo, Tun. Wis ojo iki. Yutun wis nawakne aku lho, Dik. Kowe. Sing nantur aku. Nek sampean ijik kae nang kono. Sing nantur aku. Kene. Ayo tarik. Ayo. Monggo Sikilku kena nyapa to nyapa. Sikilku. Aku sih kak. Kurang ajar. Monggo wis dikek. Piye to Yutun? Alah mbah Yuyu, engko tak kei wae yu. Ya wis tak balik anu.